sumangga bebarengan nyurasa dawuhe pangeran. Wa haqqat mahabbati 'alal mutanasihina fiyya. Gusti Allah ngendika, wis ingsun tetepake welas tresnaning sun tumrap wong-wong sing samat sinamadan diniati karono ingsun. Allah ngersakake aku lan kowe urip bebarengan kanthi niat luhur. Aja nganti ana sedulur ajur. Aja nganti ana tangga cilaka. Aja nganti ana kanca sengsara. Mula kudu mong kinemong. Tulung tinulung. Seneng elingake lan bungah nalika genti dielingake. Ora sungkan nuturi nanging uga gelem dituturi. Kuwi kudu diugemi yen aku lan kowe ora kepengin lara jalaran ngendhem angkara.